Najis ati Panglimbang 5 menit dina Rebu Wagi tanggal 11 Februari tahun 2026 kapethik saka Injil Markus bab 7 ayat 14 tekan ayat 23. Najis tegese reget kang mepalangi sawijining wong nindakake pangibadah. Najis dumadi marga sawetara perkara. Kena iler kirik najis. Kesronggot babi najis. Ndemok mayit najis. Nyenggol koreng utawa tatu nyenyek najis. Midak mbelek najis. Kecipratan getih najis. Nek wis kena najis, wong kudu wisuh kaping 7 kanthi ritual tartamtu. Utawa barang-barang kang kena najis kudu dibuang utawa diobong amrih ilang najisi. Nanging ya ana lho wong kang banget njaga diri saka kanajisaning awak kanthi panganggon putih resik mencorong. Nanging tembung-tembunge ngabangake kuping, manas-manasi, kepara bentik-bentikake antara sedulur beda keyakinan. Para asma dalem Gusti kang Maha Agung, Maha Welas kapigunakake kanggo mbrongot ati amrih nindakake apa kang dikarepake. Nyambung waosan dina wingi, Gusti Yesus dina iki ngrembug perkara najis. Sing bedakake karo pratelan cecala, Gusti Yesus ndadekake ati minangka ukuraning dasar kanajisan wong. Gusti Yesus nandhesake menawa kang najisake satemene apa kang kawetu saka ati, dudu kang lumebu ing raga manungsa. Apa kowe ya durung mudheng? Apa kowe ya ora ngerti menawa apa wae kang saka njaba kang mlebu jroning wong ora najisake, merga ora mlebu ati, nanging mlebu weteng njur dibuang menyang jumbleng. Apa kang metu saka jroning wong kang najisake. Panjenengane nandhesake mengkini, sebab saka jroning ati timbul saka sakeh pikiran ala, laku jina, kasrakahan, kadurjanan, kajuligan, hawa nepsu, kemeren, camah, kongas lan ndablek. Kanthi sabda iki satemene Gusti ora mepalangi wong-wong kang padha ngrumat adat istiadat mligine adat istiadat wijik kanggo njaga karesikan. Nanging panjenengane kersa ngelingake kepara nandhesake wigatine kahanan resik lair lan batin. Resik ing sandangan lan raga prayoga kaimbangi dening resik ing ati lan pikiran. Warasing raga kudu kaimbangi warasing ati lan batin. Luwih pangajilan kinurmat wong kang sacara tata lair reget kepara kebak memala tanpa daya nanging atine resik becik kebak welas asih tinimbang wong kang sacara tata lair bagas waras manganggo penganggon sarwa becik resik temata nanging tumindake kongas sesungaran gawe butunane liyan. Gusti ngilingake bab bebayane ati kang reget. Ati reget merga kanggo susuing maneka sifat ala kang ing piwulang Katolik sinebut 7 dosa pokok. Wong kang ngingu dosa pokok nadyan sembayange ora lowong, nadyan sesorah becike nganti mumpluk, nanging ora bakal katrima. Katrima pepadha luwih-luwih katrima mring Allah Maha Suci. Panganan rikala kakumbar resik sarta kamangsak kanthi becik mesti bakal ilang regeti. Nanging ati kang reget butuh pamawas diri lan tindak pertobatan. Lara merga panganan kurang resik isih bisa ditambani, nanging sangsara lan pati merga regeting ati ora ana kang bisa ngganti. Para tresna paelam kinasih, saka waosan dina iki bisa kadudut sawijining piwulang wigatining gebek ati amrih resik saka piyala saengga kita kabeh ora padha dadi memala, bebendulan pagebluk kanggo pepadha. Percuma dandan necis mblitit lan blerengi menawa atine ireng tungteng wulunan. Percuma ambune seger wangi rikala ati mambu badhek gawe munek-munek. Suwawi sami munjuk
Kunjungan dalam yang Rama sayang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjul nuwun awit kekeran gesang suci ingkang kedah kawula ayati lan jagi amrih tansah saged kepareng marak ngibadah mring paduka. Amin. Kunjungan dalam yang Rama sayang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.